Kakang Prabu. Aku adimu Dimbaka nyadhong dawuh. Piye kabare ngene Kakang? Mlebu ning negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka jamu Semyang Jimat Lima Sada. Nuwun sewu keparing abdipun togok cumadhong dawuh. Nuwun sewu keparing abdipun bilung cumadhong dawuh Gusti. Sinuwun Prabu Hamsa. Adiku diadiku Dimbaka. Kakang Hamsa kepiye? Togok lan kowe bilung. Nggih, wonten dawuh. Nggih, wonten dawuh. Ora kanthi kanyono-nyono. Jebul nggonku ngeribeh lawan Ratu Ngamarta. Ingkang wigati bakal tak jaluk kekuwataning wong Pandhawa. Yen kekuwataning Pandhawa tiba ning tanganing pun Kakang, mesti Pandhawa tepenganing pati persasat kaya dene angel mijet wong nranti suwe banyu sinaring. Ning jebul wong Pandhawa kuwi limpat-limpat kabeh. Wong Pandhawa kuwi wong pinter-pinter kabeh. Dasare piye Kakang Hamsa maring dawuh mengkono? Nyatane nggonku nyilih pustaka Jamus Lima Sada diwangsuli karo Raden Werkudara, Gok. Nun. Diwangsuli karo Raden Werkudara. Wangsulanipun Raden Werkudara pripun? Jarene pustaka Jamus Lima Sada kuwi sing duwe dudu Prabu Puntadewa. Lho. Kok aneh? Lho, sing duwe pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu Prabu Puntadewa. Lho, pindah tangan. Kok iso? Sing duwe pustaka Jamus Lima Sada kuwi Raden Werkudara. Kok sampeyan saged ngendika kaya ngoten dasare? Dasare sing meneh wangsulan Raden Werkudara. Paring wangsulan pripun? Prabu Hamsa sing duwe pusaka saiki dudu mbarep kakangku ning aku. Lan dina samengko Raden Werkudara paring dawuh kalawan aku pustaka Jamus Lima Sada arep diparingi aku, Gok. Lho, ajeng diparingke jenengan. Iya. Lho, aku lumo temen. Monggo pustaka Jamus Lima Sada niku panggesanganipun para Pandhawa. Kok iso ajeng diparingke sampeyan ning Jaluk Ijol? Jaluk Ijol napa? Jaluk Ijol mripat raja loro. Terus sirku arep tak cuplikke mripate kanca-kancaku ning tinemune sing dijaluk kuwi mripatku, Gok. Kek kemawon. Lho. Oh, lambene ora diwenehke mawon mengke sampeyan ganti neker. Hus. Ngawur wae. Nuwun sewu. Nek carane piyai tanah Jawi sampeyan iku janjane ditantang mentah-mentah karo Raden Werkudara. Ning wong-wong Pandhawa niku nek nantang pancen ora patiya ketara. Ketoke ora nantang ning jane ngiyas ngilani dodo sampeyan. Aku krasa tumuli aku matur karo Raden Werkudara, yen ngono sampeyan nantang karo aku. Raden Werkudara paring dawuh karo aku, dudu ning kene papane wong nyoba kadidayan. Mblabar waca janget cilencang, aku tumuli metu njaba, Gok. Sampeyan medal Jawi wigatosipun ngenteni Raden Werkudara, arep tak jajal kekuwatane Werkudara. Piye lho? Mustahil. Mustahil piye? Ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol nggayu wulan wuta ngitung lintang tange kelakone cepak wurunge. Kok iso? Delok dedeg piadeg menang Raden Werkudara. Delok nggon kondang menang Raden Werkudara. Kasekten menang Raden Werkudara. Prabu Hamsa karo Prabu Dimbaka wis ngrangket Ratu 97. Sing dirangket ratu-ratu cepete kok. Jajal saiki ngrangket negara Ngamarta. Ayo tatoan karo aku, bengi iki mesti ora kelakon. Kok iso ngerti? Lho, wayangane iki ming sewengi sesuk bubar kok. Ora kelakon wis to. Kok sik sajake kowe nguwatirake kalawan aku? Mboten nguwatirake. Kula pitados sampeyan iku jago wiring kuning. Digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ning nek teng negara Ngamarta ampun pisan-pisan pamer. Luwih-luwih sampeyan ditantang Raden Werkudara. Nek ndahar atur kula bali mawon. Bali piye? Bali teng negara sampeyan Mbata Sarembang. Nek sampeyan ora bali, niki mengke sampeyan jenenge ditulis tenggen watu. Neng watu piye? Ditulis tenggen watu melengkung nika Kiai Hamsa. Wafat ngonten nika. Oh, kijeng to? Nggih. Lho, tegese aku mati. Mesti mawon. Musuh Raden Werkudara kok sampeyan iso menang niku kok kayane kok mokal kelakone. Mergo Raden Werkudara sampeyan prisa piyambak. Kawula Mbata Sarembang kowe kabeh padha
kepranan karo Raden Werkudara. Kok sampean sakniki malah ajeng jajal Raden Werkudara? Nuwun sewu, timun mungsuh duren, timune sampean, durene Raden Werkudara. Sampean glundungi iso geping-geping nika. Niku tenan. Lho, sajahe kowe ngiyas karo aku, mboten ngiyas. Ning kula niku ngemutke batur niku pangembating catur. Pono wis cetha kawan niku kanca. Kula niku nek kanca lahir batin mesti ngelekke. Ewa semanten sampeyan dileke mboten purun, hanya satu kata. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Niku tenan. Ora semule kok apal karo wong-wong Pandhawa? Mboten apal. Kula niku srawung karo Pandhawa wis bola-bali. Kula kandhani nggih, kula niku ngetutke raja kaya sampeyan niku wis bola-bali. Ping pinten mawon anggere raja sore metu gleleng ngenten niku mengke setengah 3 jam 3 modar niku tenan. Asli niku. Lho. Malah iso uga sampean mboten nganti jam 3 mengke, setengah 1. Mati sampean. Kok kowe ngerti? Aku apa lakone kok. Oh. Mati. Yakin wis to? Wis nek ora mati entek baterene. Klekek modar. Aku wong loro ora iso tekaning mati, kowe ngerti dhewe. Pendak-pendak aku dipateni. Mesti aku iso urip meneh karo Yayi Dimbaka. Lah nggih, nek teng mriki sampeyan kentekan akal. Mergo wong Amarta niku pinter-pinter, sekti-sekti, digdaya. Raden Werkudara kalah. Sing maju adine lanang, mustikaning jagat lan curing bawana pitataning jalma. Arane Raden Janaka. Niku nek wis nesu aja kok menungso, dewa weda kalah. Mungsuh sampeyan musti jemparing landhepe 7 penyukur. 12 jemparing keneng jangga sampeyan ketoke ora kena apa-apa ning pedhot janggane. Niku Raden Janaka. Raden Janaka kalah, kakangne ora trima. Prabu Puntadewa klemak-klemek midak kapuk ora pendeng, nek pun maju perang mundi pustaka Jamus Kelima Sada. Pustaka dicekel, diwatek. Prabu Puntadewa gedruk lemah. Bumi niki iso gempa 8,1 skala Richter. Berpotensi Yumarni, tsunami kok Yumarni. Niku ora medeni. Mungkin nek pun nesu tenan Prabu Puntadewa niku iso malik buta gedhe banget. Niku sing mburi niku ditancepke madhep mriku niku. Niku gedhe banget niku. Lho, sampeyan ming sak apane didak modar. Prabu Puntadewa kalah karo sampeyan. Kakangne Ratu Ndarawati ora trima njupuk sendata cakra pamunahing satru sekti. Sampeyan wong loro ora iso mati, pateni bareng. Modar. Yo piye? Ora doting ketap-ketip ngono kowe. Dipikir kok jenengan iku kok njur sak penake dhewe ora. Yayi Dimbaka piye? Yen sampeyan Kakang Prabu Amsa ngrungokke ucape Togog. Togog iki pendak-pendak mbombong mungsuh ngendhak ruwah. Sing dadi nyatane ketapke para wadyabala mungkari ratu 3 Ngamarta Ndarawati Mandura. Dadekke siji leboke pakun jaran. Sowan Prabu Jarasandha kelakon ngene awake dhewe nampa bebungah ingkang tumpuk matikel-tikel. Yayi Hamsa. Gok wonten dawuh. Wadyabala kerti. Aja ana ingkang methuke Raden Werkudara kejaba Prabu Amsa kok aku arep njajal kaya ngopo kekuwataning Raden Werkudara. Wah nggih monggo mawon kula wis ngelekke ning sampeyan ngeyel pun monggo. Ya lung yo kula tak ngetapke wadyabala nek enten napa-napa mangsa nggo dhewe. Ora sampe lemah tanggunge dhewe kok nggih.
babu. Wah. Ana dongeng ndek-ndek Sita munggul paten ana tamunggul apa dosane ngungkuli mring sasama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan wah ngaglah kaya ndo mentang kaya gendhiwo ayo endi Raden Werkudara mari nantang karo Ratu Gustiku Prabu Amsa. Urasan dadaku kihan bebangal. Kedhuwuren nggonmu ngranggeh. Ora usah pinanggih karo Kakang Mas Jodipati. Hayo iki adine lanang. Satrio garba ruji Raden Setyaki sirnakno leganing atiku. Walah dalah sapa? Setyaki wis sapa? Tumenggung Sumbang Surajigja. Tumenggung Sumbang Surajigja ya dasar para nyata. Blengket negara Ngamarta rangket Ratu Ngamarta Prabu Darmakusuma leboke pakunjaran dadi ganeping ratu santos yang bakal dibekakak dening Ratu Gustiku Prabu Jarasandha. Ora-oraban suaramu kemewat kaya wani ndilat wesi abang kaya ngregem jimat. Ora sandada adu arep karo Kanjeng Prabu Ngamarta kowe iso ketemu karo Prabu Ngamarta yen to iso nyempal kuwandaning Setyaki. Piye? Iso nyempal bau iki wonten ing Setyaki. Wani harau sing tawedene apamu ora minggat suara kok tebak dadamu ning marganing patimu maju jangka untapke nyawamu marang kahiwanganing Bathara Yama Dipati Parat. Aku wah Cicco Barat Wah!
Yo. Mati he. Mati he. Oh. Ah. Oh. Oh. Wah. Waduh. Woi. Sopo Patih Handoko Patih Ngamarta. Wah ayo Ratu Gustimu tak bondo tangane tak krincung sikile ora san dadaku kan bebanget sirnakno Patih Ngamarta. Wah jebol cacamu kowe hot mati kowe Sopo Tumenggong Widek. Widek amane nyene wow. Omong apa? Ranceknya ora. Amane nyamane manyemono. Ayo aja kowe ngomong tangan temo. Wah, makni nyangat. Waduh. Nan menol. Oh. Lomba piye prajurit mbata Sarimbak kok bubar mawon tanpa iso dikukup. Inggih. Mongso sapa? Satriyanipun alit kanthet ngeyayat bringosing ngulur geni tumpangke kuping kiwa tengen. Wingking saking garba ruji Senopati Ndwarawati Raden Sencaki. Cacak? Inggih. Kok sampeyan ngerti? Wong tuwa kuwi arep bodho ning wareg pengalaman. Nggih. Kowe mungsu Sencaki? Nggih. Terus tangane cilik atose Rajamak. Kula ngantem pisanen dheweke niba. Ning jebul ming dinggo yem-yem mati kula. Kula ngetok kentes sirah kula semrepet ora weruh dalan. Terus pokoke teruse kula nggih kalah terus. Terakhir. Gari dhewe kula madhep mriku jambak rambut kula. Diubengke awak kula, candhak cengel kula cemplungke teng jugangan. Bar kuwi kula mundur tekan mriki niki. Balia. Lho. Gendurenan ning omah. Nggih. Syukuran kowe ora modar. Lho. Biasane sing mungsuh Sencaki iki ora-orane mulih cacat sempal pundhake, putung sikile, putung tangane,
utama remuk ndase. Kowe tak pikir ijek wutuh kok. Ana syukuran. Iya, Pak. Wah, dadi prajurit niku abot. Abot to Pak sithik perang. Nggih, lho semanggaken. Nah, wis kana mundur. Nggih. Mati kula, Mbah. Iki kaya prawira kendra. Nggih. Mungsuhmu sapa? Mengsah kula Patih Handokana Patih Ngamarta. Kalah to? Kawon. Mundur. Nggih. Lah Ratu Ngamarta mangke. Wis sudu gaweamu. Mundur kabeh waton aku ning ngarep, wis tenang. Nek aku engko maju, kowe kiper. Oh iya, Ustaz. Pitik ngeh. Ora nderekke gustine. Ngoten. Mungsamu sapa? Kok gak muring-muring dhewe mungsamu sapa? Nek ane manyuk bang ketemu. Warga Jaya. Warga Jaya. Nggih, nek nak antem mentul. Diantem mentul. Nggih. Awak ulah iki. Terus nyamplok nyangem kula. Mending epet. Mbok diresiki. Mending epet. Oh, krumuku. Mending epet terus nganggo iki. Wah, teleng-telengan ya iki. Kula bengok nyomane mungkem nganggo iki nyangem kula. Nyangem sapa? Nyangem kula. Meneliti kalau di perut yep menang menurut di banyak terus cerita enggak namanya tibok anam kampung mana baru panjangnya ini ya oh ya dong ora ya dong ora anak mana aku paham aku dong kowe iki rasane nesu ta ana mundur ya apa tak periksa aduh tak periksa kelainan oh nek ana kelainan ning awak ya diperiksa nah wis banyak nak oh alan duwe kanca siji kok omongane ra cetha. Samirah. Sampeyan wis senenge ganti-ganti jenenge, Mbak. Wingi Sahara, saiki Samirah mbok sing positif. Aku kan diganti jenenge marai ora cepet kondang. Wis rasa kokean cangkem. Kowe maju ora? Maju ora. Mungsuhe sapa, Mbak? Mungsuhe wong Amarta. Wah, wong Amarta iki ganteng-ganteng. Wong Amarta iki bagus-bagus. Kowe nek ketemu karo wong Amarta mesti pengen perang. Ya ampun, ya ampun. Berdesar, Mbak. Sing berdesar apane? Ati kula nek krungu wong ganteng, wong bagus niku deg-degan. Enak aja ana. Wah, asli. Ana tak maju ora mung bendina weruh wong tuwa rupane kok kucing. Kucing dasmu kowe. Wong tuwa dunekke kucing ora. Ya kala-kala cuci mata. Mungsu wong negara Ngamarta. Mbah sampean semingkil. Iya. Ora ngono kok arep modar kok dadak. Kowe iku bakal modar. Pamusra merata jaya merata imbang yen padha-padha. Kabeh prajurit saka ing bata sarimbak padha mundur teratur. Iki tumenggung Samirah. Bintang Kridasana. Ora minggat saka ngarep aku ucel-ucel tenan. Nak canda tak urut mengarep nek ora megap-megap aja tundang Samirah kaning atiku.
Alon bae. Hop. Rasa kesusu ngarepe jenggleng der. Ning terus kempule iki alon gek. Ora cenanangan tak mut ndasmu. Ayam surah merata jaya merata. Lalu lesi minyak samin. Men dicokot iwak bal-bal. Tinjung akhirat nyawamu legane atiku. Jas. Ana kuwi lho. Serku ya rasa kesusu-susu isih suwe jame. Pesenane Gusti Yuda bancine kudu metu. Bener kandhane Simbah mau ya. Sasuwene aku neng Badasari Mbak aku rong tau lho baru wong gantenge kaya ngene ya ampun ya ampun. Sapa Raden? Oh. Brengos ya ampun. Aku ki nek ora brengos ki terus geli rasane. Iso menggelitik ngene lho Raden. Sopo? Samira. Nek awan Samina. Oh. Nek bengi Samira. Brengose ngetampel kok bengesan. Ya ampun make up. Aja muni benges, make up. Make up. Sapa Mas? Setiaki, setiampuh aki cilik. Oh. Cilik ra apa-apa ning atos to, Mas. Mangane gedhe to rembug. Yo cilik ning aduh ya ampun ten cernut badanku, Mas. Samirah pangkatmu apa? Tumenggung. Iya. Mrene arep ngopo? Gelet. Ngrangket Ratu Ngamarta jenenge Prabu Dasamuka. Cenanangan. Ratu Ngamarta iki Prabu Buntut. Maaf Prabu Puntadewa. Iya. Ayo kowe gelet karo aku. Yo. Kene marganing patimu. Ya ampun rasa tekan mati lho, Mas. Rasa tekan mati aku ki biasane nek gelut nganti lenggek-lenggek ngono ta. Ora tekan mati Mas Sentiaki ki lho. Bingung aku lek arep ngrangkani priyayi bagus e kaya cilik ning ganteng ki lho. Sing marai gumen atiku kaya ngono kuwi lho. Mas. Dirampungke dhisik ngenyang pira ngono lho. Ya ampun masakin mau sore blas ra ono sing ngambus. Apa ya kurang ayu to ya lek dandan apa ya kurang putih apa piye? Wonten menapa Raden? Tandang ngono. Gayane kaget barang lengganane. Gayane sok kaget barang ya ampun. Wis kulino ngerti aku anggere nganggo sandangan Jawa klambine lorek-lorek iki lenggananku.
Biyen senengane nganggo Vespa. Nggo mayang ya dicekeli. Wah, wonten menapa Raden? Goleki Senopati Botasarimbang. Lho, sinten? Aku wae kalah. Wah, setan Raden pikir. Wah. Bara-bara-bara-biar. Oh, asu. Piye sih? Wong digayeng kok malah miso-misel. Ya ampun, ya mau saben ketemu wong ngomong. Tikus. Wah. Piye Kakak? Wes luweh. Awake senengane jlomprongke. Lha niku kaya ngoten niku ora doyan. Gila kula niku. Patih kok gila-gila. Sediaki, Kawas. Ana apa? Prajurit Botasarimbang wonten ingkang digdaya kagila-gila ingkang disumbari Raden Werkudara. Kula semanggan Raden. Wah, setan tinju ngakhirat nyawane. Monggo kula aturi majeng. Yen gawe wirang kabeh. Moncrot. Ya ampun, aku ki latah lho Raden. Nek kaget ki mesti aku muni moncrot. Iki mau aku kaget moncrot. Oh ya ampun. Gagahe sentosane. Ya ampun. Wulune nggon awak ya metu. Raden, aku enggak kuat Raden. Mohon perkosalah aku Raden. Ya ampun, dodonggon simbar bareng metu ya ampun. Wulune akeh banget. Ngingo apa? Ya ampun, tes. Sapa Raden? Aduh, ganteng banget. Ya ampun, ketoke pasturyane iki medeni nek disawan. Sapa wong wedok sing ora ambruk ning panggone Raden? Sencaki kirek. Blasuke aku. Wah, Senopati kon ngedepi wong setengah mudar ya. Sapa Raden? Sapa? Kenalan yuk. Kenalan. Raden Bratasena. Sapa? Raden Bratasena. Ya ampun, Mas Sena to. Kita kan lengganan. Ya ampun, Mas Sena lho kan biyen sok tetek to Mas. Halo Mas. Mas. Wik. Mas Sena. Sayang. Matane. Nyuwun ngapunten. Pragata apa ceniningan kowe mundur-mundur apa? Wah, wonten mungsuh ingkang digdaya. Lho. Mungsuh digdaya? Inggih.
kowe dikampake. Kula niku mboten dinapak-napake mending suarani wae. Oh, awak kula ndrodok. Lho. Ming disuarani awakmu ndrodok. Nggih. Wis ampuh tenan. Panjenengan ajeng nyobi napa mboten? Kula tri nyobi. Wah, iso menang wae pancen ratu Digdaya. Kowe nyas karo Baladewa. Kowe nyelani Baladewa ya. Mundura tak tandangane menungso sing ngalahke kowe. Wah, tak ngaten. Bener-bener ambyal. Menungso ora tatanan ngundurke Patih Mandura kaya lanang-lanang dhewe. Iki keduren. Iki wonge. Iki walah Sembada prawiring yuda. Gagah pituksa Kundewa Simbar Jaja. Mo memper yen kowe kunturke Pragata, lan tetepmu ya kaya ngono kok. Ora seru-seru to, Mas. Ya ampun iki wonge keras banget. Teko-teko wis ngono Iki nek main mesti keras aja, Mas. Ya ampun, aku ora ngapa-ngapa, Mas. Aku biasa. Aku cowok feminim. Apa? Cowok feminim. Kowe sapa kowe? Samira. Samira. Iya. Iki sapa? Baladewa. Baladewa. Ya ora mungkin rung buktekke. Lho, kok rung buktekke piye? Rada dawa. Utuh. Baladewa rada dawa ndasmu ora. Ya ampun wong Amarta keras-keras banget omongane ya. Sithik-sithik ngendas-ndaske sithik ndajare kowe sing budhek Baladewa rada dawa. Ya ampun. Aku takut. Aku takut. Nek wedi mundur. Mundur ora kowe? Gelem mundur apa? Mundur yen wis ngrangket Ratu Amarta. Sarangket. Tak buntu tangane. Tak krincung sikile. Prakuta, Nun. Rene yo. Mundur iki mawon kula. Rene yo. Mboten nang mriki mawon. Pripun sedap to? Wah, pancen celeng kowe iki ora. Wah, pun niku dirahapi. Mas, aja diungkurke to, Mas. Aja diungkurke Mas Baladewa. Iblis larat kuku karepe cek. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah, Samira. Piye entuk pira ra? Didum ngene wong tua dikeki nggo tuku rokok, Ngger. Mbah. Apa? Ngapa kowe? Prabu Baladewa kejam. Mbah. Ya sing sabar karang perang ki ora bakal ana sing iso alus wonge kok. Prabu Baladewa ki mesti ya keras ya merga polahmu kuwi. Mundur kana rasa nangis. Kula iki nangis. Suwe, Mbah. Iso 3 dina 3 bengi, Mbah. Wis kana dintekke le nangis kana. Betapa malang nasibku. Malah nyanyi cangkeme kae. Wis mundur kok dadak betapa malang nasibmu arep mujur sakaremu arep malang sakaremu. Kok cerewet wae ora. Sinuwun kados pundi lelampahan menika Gusti kula semanggaken sinuwun.
sapa iki? Wani maju ning pabaratan lek nomoripanmu Gatena Gapa Kunata Mandura Prabu Baladewa. Ayo. Kowe arep gawe keker negara Ngamarta Ndarawati lan Mandura. Kowe Prabu Amsa, kongkonane Jarasandha, kowe arep blengket ratu telu. Wah, sumuk nyawamu nyidam terbelah keparat. Pengen meruput kowe montar musuh Baladewa. Wah. Ayo, Hake. Matok sastra jenderal wonten mati jenengan Gusti Ajan to kowe. Iki apa iki? Iki apa iki? Iki Kyai Nenggala Pamunaing Satru Sekti. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe wani karo Baladewa ki padha karo amang-amang nyawa. Sumuk pengen cemplung neraka jahanam longgo mutar tiring kowe. Wah. Oh. Ayo. Mutar. Ratu kok nglelenge Raja-Majamar mblengket negara Ngamarta Mandura Ndarawati. Sumuk nyawamu parat. Mluput kowe sowan pangunaning Gusti. Semblung neraka. Setan. Jerbabah. Nalika semanten kenging Kyai Nenggala. Sirna Margalayu Sang Prabu Amsa. Mulat ingkang rayi Prabu Drimbaka. Kakang tangi aja kaya bocah cilik, Kakang. Weh. Wah. Ayo, amuk legane. Wah, weh, mati. Weh, menungso mati. Bisa urip kaya barat. Prabeda kelawan Kang Raka. Prabu Timbaka kenging pusaka dadane. Nalika semanten ngatang-atang dadi bathang. Mulat Sang Prabu Amsa sigra nglumpati Kang Rayi. Gregah kaya wungu saka nendra. Weh! Ah! Yo amuk Suramata, Jawrata bangken padha-padha. Werkudara, apa? Peperangan saya ngangsek. Yo. Koko Prabu Mandura mungsuh ratu loro kae jenenge Hamsa karo Dimbaka. Ah wis weruh. Pendak-pendak Hamsa dipateni, dilumpati Dimbaka urip meneh. Semono uga Dimbaka dipateni dilumpati Hamsa urip meneh. Yo. Yayi. Koko Prabu kae nek wis duka le perang nganggo akal, ora nganggo akal. Yo. Monggo Siadi kudune tanggap piye carane mateni ratu loro kae mau. Candak kabeh dituku mbondase modal. Kudu mati bareng. Bagus. Mangkato ratu loro kae patenana kabeh bareng. Gah, lho. Kok wegah apa? Yen aku maju perang ratu loro tak pateni kabeh. Monggo kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mungsuh ilang ning aku mesti mungsuhan karo Baladewa. Mergo aku ngerti watake kakangku Mandura. Gayen wis perang yen dirusui mesti nesu. Ning nek ora tok rusui kae engko ora rampung-rampung mergo Koko Prabu ora nganggo penggalih ingkang pening. Mula rusuhana, mengko yen ana apa-apa aku sing tanggung jawab. Yen ana murinaning Koko Prabu Mandura,
Kowe engko wadura karo aku sing nemoni Koko Prabu Mandura. Wah. Tenan. Iya, tenan. Ora ngapusi. Ora. Wah, kowe kerep ngapusi. Mula aku kuwatir. Ngapusi dienggo kabecikan ki tumrapun Kakang, pegaweaning pun Kakang. Kowe aja kuwatir. Wah. Iya. Wis mangkat to? Yo. Dunen Kumba, ratu loro kae engko nek mati bareng, nek Koko Prabu nesu kowe mlayu wae goleki aku. Kowe engko yo mlayu. Ora. Wah, aku rada ora percaya karo kowe. Nek kowe ora percaya karo aku ya wis saiki sajaya-jaya tandang ana dhewe. Ya aja. Ngono nesu. Kowe kok aneh to sakploke perang Robanci? Wah, ngece. Lah seleh kok dikodhawuhi kok ora gendang menyang. Paten ana bareng. Yo. Werkudara mati aku, Werkudara mati aku. Aku Jono tak mlayu, aku Jono tak mlayu. Pecah ndasmu. Waduh. Apik, ngono kuwi apik iya. Wangun ngono kuwi iya. Wah, ngewak-ewake temen kowe. Kowe saiki gembela siramu gleleng pacamu. Kowe ora krasa mbiyen sing ngajari olah gada pun Kakang, ngajari perang pun Kakang. Bare saiki kowe rumangsa dadi wong ampuh. Mungsuhe Baladewa mbok pateni. Kowe mirang-mirangke Baladewa. Ngono kuwi mirang-mirangke Baladewa goblok. Ngerti ora? Kowe mirang-mirangke Baladewa. Baladewa ki nalendra wani perang. Aku rong njaluk tulung karo kowe kok kowe wis nlabung ning peperangan. Padha karo kowe ngasurke derajate Baladewa. Kowe ngasurke derajate Baladewa. Karepmu piye? Kowe njajal Baladewa piye? Arep njajal Baladewa apa? Hei! Keparat. Menungso ora tatanan. Jak omongan apik-apik kok malah melayu nglenthong mlaku. Werkudara. Digdaya. Ampuh ya ampuh. Ning ora kaya ngono kuwi jarane. Ayo nek pancen kan jajar karo Baladewa. Kowe arep jajal karo Baladewa gage. Ungano dadamu. Mungso karo pun Kakang. Apa dikira karo kowe iya? Wah, ketok. Waduh, men disoraki wong kawula sak negara Ngamarta. Yen Baladewa ora iso mateni mungso, sing iso mateni mungso Werkudara sing entuk jeneng kowe. Aku asor derajate. Werkudara. Aku butuh rembukan karo kowe. Ora tinggal mlaku ngono kuwi. Aku wegah. Apa? Ayo saiki nek pancen kowe jajal karo aku gelut. Men ditonton kawula sak negara Ngamarta. Men dodok seni Werkudara karo Baladewa ki menang sapa? Nek menang kowe kukupen jenenge. Nek menang aku ben do ngerti. Hamsa dimpokoke mau rasa toke wangi aku iso mateni tak kandhani. Lungguh. Iso. Ngono kuwi sing tak arepke. Lanang padha lanang. Yo. Apa arepmu tak ladeni? Bagus kaya ngene sak arepe. Ndani kene. Ojo nengeni aku. Ojo nesu karo aku. Iki sing akon. Ki bocahe. Hus. Konjur iki bocahe. Kresna, wonten dawuh.
Kowe sing ngakon. Inggih. Dasarmu apa aku tak takon? Kowe ngerti tok watake Kakang? Kowe ngerti watakipun Kakang? Ngertos Koko Prabu. Koko Prabu menika mboten badhe wantun kawon. Tuwin purun kawon menawi dereng dumugi ning pejah. Lah, kene ngerti. Watawantuning pun Kakang kuwi kaya ngono kuwi. Lah kok dadi Sadi utusan karo Werkudara kon mateni Hamsadimbaka karepmu piye? Nun sewu. Koko Prabu kebrongot penggalihipun wekasan duka. Yo, Tiyang duka menika mboten ngagem akal nanging ginakaken akal. terus Mila Hamsadimbaka mboten saged pejah krana Koko Prabu ngagem akal. Werkudara, piye? mate Andaka wana karene ndi kok tretek-tretek kae. Boyo wis ben. Sengane sapa-sapa kok dikaruhke. Menawi mboten kula utusan Werkudara menika mangke ndak mbalah. Kedangon anggenipun badhe ngawontenaken Sajraja Suya. Mila Werkudara menika mboten gadah niat ngasuraken derajatipun Koko Prabu. Rak ngaten to Werkudara. Ngono to nggih? Yo, Lah midhanget piyambak to. Kula ingkang dawuh mergi enggala rampung peperangan tumunten kula ngajengaken lampah. ning Werkudara lan diniat Ngece karo pun Kakang. Mboten gadah niat ngaten. Rak ngono to Werkudara? ora. Ora diniat ngasorake derajate Baladewa. Ya syukur nek ngono pun Kakang ora apa-apa. Lah iki sampun sakmenika ngaten kemawon Koko Prabu seminggah lenggah wonten negari Ngamarta. Terus Menawi pinanggih Janaka dipun jawil timbali ingkang rayi ing Durawati. oh iya, Lah rak ngaten. tulung tundangke Janaka cerewet. Cukukno wedang putih. Has lambene. Ya senengane marahi kok kowe iki tentrem-tentrem kok ya dadak melu kongkon. Koko Prabu Rene Dimas ngestaken jauh. Kresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitraning asta kang mitraning astaning asta Arjuna wonten maring adhawuh Werkudara. Nggih. Niate pancen pun Kakang bakal nganti kelawan sira yayi manjing negara Giribajra. Inggih. Ya kuwi papan pernaing Prabu Jarasandha. Nggone bakal nganakake sesaji kunjuk Sang Hyang Bathara Rudra. Sarana mbekakak ratu cacah 100 dibeleh. Tumuli genine disiramake ana genining patunon supaya kunjuk ngersaning Sang Hyang Bathara Rudra. Mekaten Koko Prabu. Kresna kakangku. Werkudara piye? Kena ngapa isih neng Nalindra ingkang ngawula karo Sang Hyang Bathara Rudra. Watake wengis ratu 100 ora kleru arep dipegakak dipateni. Werkudara ora aneh. Merga jalaran Nalindra Giribajra Prabu Jarasandha kuwi ratu salah kedaden. Ratu salah kedaden piye? Lah, yen kowe arep ngerti, Jarasandha kuwi anake Prabu Briyadrata. Prabu Briyadrata iya. Kuwi mbiyen duwe garwa loro, ya kuwi kang aran Dewi Retnadi lan Retnadati. Garwane loro.
Mongko wis suwe nggone mangun Balewisma ora peputra, tumuli Sang Prabu Briyadrata nglakoni tapa pepe nang repat kepanasan. Dening Iwang Bathara Manikmaya pinaringan wujuding bebungah ya kuwi pelem pertangga jiwa. Tumuli pelem diasta kundur marang negara ing Giribajra. Gandeng garwane loro padha rebutan sing kepengin dhahar pelem siji mau. Tumuli dening Prabu Briyadrata pelem mau paro dadi loro garwa ingkang siji dhahar separo, ingkang siji gadhahar separo. Mandi ngendikaning Iwang Manikmaya yen to garwane dhahar pelem pertangga jiwa bakal ngrebini. Nalika semana ora tak gancarake wayaning wangsa kala lek ing jabang bayi. Yo. Garwaning Prabu Briyadrata nglairake putra ning eloke mung metu separo-separo. Separo tegese piye? Bangkean mudhun lan bangkean munggah. Saka wiranging Prabu Briyadrata bayi separo-paro mau dibuang ning alas. Pamriya dimen dipangan kewan galak aja nganti memirang asmaning Nalendra ing Giribajra. Yo. Kocapa bayi mau ditemu dening wong wadon alasan sing saba alas jenenge Mbanjara. Bayi ingkang separo-separo mau reka-reka digathukake awake tumuli dadi menungsa lumrah. Lah kok kaelaning jagat gaweaning para dewa. Tumuli ana keketeking jantung tegese bayi mau urip. Digula wentah dening Mbanjara diwenehi jeneng Jaka Slewah. Diwenehi jeneng Jaka Slewah. Iya, mergo awake ingkang slewah mau. Mula ora aneh yen pepatrape kang prabeda kaya jalma wanen tegese kaya sato kewan. Merga srawunge ana ing tengah alas ya ming sabane karo sato kewan. Yo. Dening Mbanjara dituturi yen to sejatine putra Nalendra ing Giribajra. Anake Prabu Briyadrata lan anake Dewi Retnadi lan Retnadati. Jara Sandaya Jaka Slewah mau ngamuk ning negara Giribajra saking digdayane nganti bapakne dhewe dipateni, ibune loro dipateni. Wah, setan. Menungso kepanjingan iblis. Mentala mateni bapakne karo mbokne dhewe. Malah ora mung kuwi Werkudara. Bapakne Prabu Jara Sandha kang aran Briyadrata mau sawise tekaning mati, kulite dikeleti. Kulite dikeleti. Iya. Tumule digawe tambur. Dipapanake ana ing Gunung Titiaka, tegese kuwi gunung betenging negara Giribajra. Tambur kae mau elok. Yen to ana wong liya kang bakal mlebu negara Giribajra, tambur kae bakale muni dhewe. Menehi sasmita karo Jara Sandha yen to ana mungsuh kang nekani, ning sejatine kuwi ora menehi tandha lawan anake Briyadrata ya kuwi Jara Sandha. Tambur muni mau mung sambat karo saben-saben ana ratu ingkang liwat apa satya ingkang liwat. Supaya disuwargake patining Prabu Briyadrata aja manjing ana ing telenging tambur. Arjuna apa dene Werkudara? Mulat mara Sang Arjuna smunya kang kamanungsan kasrepan tingkahe mungsuh niran padha katang. Kresna kakangku piye? Gagi aku tutuhno menyang negara Giribajra. Wah, kepengin model-model wetenge Jara Sandha. Ratu sing ora duwe rasa kamanungsan. Ratu sing minger kiblate wajib dadi intiping neraka jahanam. Werkudara, apa? Mlebu negara Giribajra kuwi ora gampang. Sawise Syadi mengkut prateng tapel wates negara Giribajra, ing kono bakal ana akeh bebaya ingkang kabeh mau mawa sandi. Tegese mawa sandi. Tegese lakuning bebaya mau dilakokake dening sandi. Sandining wong Giribajra. Mula ora aneh pendak-pendak ana tumbak ingkang mlayu dhewe. Pendak-pendak ana pedhang ingkang mlayu dhewe kabeh mau pancen wis direka daya dening Prabu Jara Sandha. Supaya negarane aja nganti ketekan mungsuh. Wah, iya. Sawise liwat tapel wates negara ing Giribajra, mengko tumuli bakal liwat ya kuwi wujuding segara wedhi ingkang panase kagila-gila. Mongko adohe ora jamak-jamak, kaya aja kapusan. Salespuising liwati segara wedhi, mau tumuli bakal mlebu ning Karang Pradesan, nanging desa mau satenane suwung.
Pinggiring Bale Wisma ana genthong-genthong isi banyu ingkang wening. Wong sing liwat segara wedi mau mesti ngelak agak-agak yen weruh banyu bening mesti agan kepengin ngombe. Nanging si Adi aja pisan-pisan ngombe banyu bening kono mau. Sebab piye? Banyu mau ora sebaine merga wis dicampuri wujuding racun. Sing neniwasi sapa sing ngombe bakal tekaning pati. Wah, saya setan Joro Sando. Ora sronto nang ketemu wujuding Joro Sando tak takere kaya ngopo. Kadidayaning Ratu Giribajra. Arjuna wonten dawuh. Aja lali nganti apa-ana kawan. Dikapak-kapakno Semar gedhe dayane. Nun inggih ngestaken dawuh. Perkudara aja adu-adu karo aku. Yo, ayo tak derekake Kresna kakangku. Manik sejati ning alam kang tinuding jagat Jayasena wonten dawuh Rama. Kabar sing tak tampa Ratu 97 isa dikunjara dening pamanmu Hamsa lan Dimbaka. Mung kari ngenteni 3 cacahe. Iya. Ganep 100 bakal tak bekakak tak bleh ning alun-alun. Dadi srana kasembadanku nggonku ngaturake syukur ngersaning Sang Hyang Bathara Ludra. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi dipun keparengaken ingkang putra pun Jayasena Jumadung sarta badhe munjuk atur. Ya, piye? Estunipun mumpung tasih wonten wekdal ingkang langkung sae kula suwun kanthi sanget Paduka Kanjeng Rama njugaraken anggenipun ngawontenaken sesaji kunjuk Sang Hyang Bathara Ludra. Mugi andadosna ing kawuningan ingkang paring derajat pangkat ingkang paring bondo donya miwah rejeki wonten Paduka Kanjeng Rama menika sanes Sang Hyang Bathara Ludra. Nanging panguwasane Gusti ngakarya jagat Rama menika lepat nemtokaken panembah panjenengan. Menawi Kanjeng Rama badhe ambekakak Nalendra 100 menika menapa Kanjeng Rama boten gadhahi raos kamanungsan ing atasipun Nalendra 100 cacahipun boten lepat boten klintu tumuli badhe kapejahi wonten negaring Giribajra. Tanwandi mangke negaring Giribajra boten saya kuncara nanging malah saya banger bacin asmanipun Kanjeng Rama iblis lanan pat. Wah! Keranjingan bangsat elek. Wah, kowe bayi wingi sore mulang karo wong gerak. Ngerti apa kowe? Kudune kowe ki nyengkuyung karepe wong tuwa, ning malah mulang kaya guru medhang kaya pendhita. Estunipun dangu anggen kula kepengin ngemutaken dhateng Paduka Kanjeng Rama. Menawi menapa ing Paduka tindakaken menika lepat tumraping agami, lepat tumraping kanalindran lan lepat tumraping sesrawung ageng wonten ing dalam. Lah cukup. Ora kukan cangkem. Ayo minggat. Aku ora anake ora apa-apa. Minggat to. Ora lunga saka negara Giribajra, tak keprok dampar pecah dasmu parat kowe. Jawa Gusti. Dereng apa? Sama-sama kalampatanipun ing abdi punemban Tadak Wadana Gusti estunipun kula badhe munjuk atur ngersa Paduka. Dereng apa? Bilih wonten maling aguna bondo donya kon ngrobaki aku ora bakal uwel yen pancen ana maling. Sanes wujudipun bondo donya nanging ingkang dipun cidra inggih menika garwa Paduka Dewi Rantamsari. Piye? Garwa Paduka dipun cidra dipun gonjak dening satriya ingkang bagus citranipun samangke manjing ing Taman Sari. Wah, iblis lanat kuku karepe. Oi! Wah!
pisan turu mbebeda singa barok. Wah, sapa wani nyenggol kulite karo aku nyawane ijo lebaran. Wah! Sesumbar lindho bumi gonceng kumaluduk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang do sang Wisnu Bathara kang anjog saking wiyati ladala ana pendhita telu cacahe nganggo jubah sapa nyuwun sewu Sang Nata dipun temangaken kula menika Brahmana Kliyang Kabur Kanginan nami kula Resi Suparto. Resi Suparto inggih sing gedhe napa aku Resi Balawa kula pun Resi Suparto sing mburi dhewe iru ketok sapa aku ora melu-melu kok wedi ra trek kowe wedi dadi gedhe banget kok ayo nek nesu wis melar apa-apane kaya ngono kae. Ana ngapa kowe mepeki karo Prabu Jarasandha? Sinuwun, nuwun sewu. Estunipun kula badhe pinanggilan panjenengan badhe ngaturaken pralampita ingkang sampun kula tampi. Lho, pralampita apa? Kula menika nampi sasmitaning Jawata nyumpena bilih negari Giribajra menika wonten wujudipun reca nalindra ing Giribajra Prabu Jarasandha. Nanging sareng kula tiling-tilingaken reca ingkang wonten pasumpenan menika mestakanipun saking emas, badanipun saking perunggu, nanging manipun lah kok sukunipun saking lempung. Impen werdine piye? Nuwun sewu, namung badhe ngemutaken bilih impen menika werdinipun nadyan panjenengan menika kebegan derajat pangkat sedaya sami lirip kaleng Prabu Jarasandha. Dasaripun gadhahi panguwaos kukuh bakuh sekti digdaya tanpa aji bebasan sekti kalintang jayaning perang. Namung pralampita suku ingkang dumadi saking lempung menika ateges boten dangu malih panjenengan badhe rubuh adegipun minangka dados nalindra. Tegesipun negari Giribajra menika badhe bedah. Gusik. Aja watun ngucap. Sapa sing wani karo Prabu Jarasandha? Sapa sing wani karo Prabu Jarasandha aja kok wujuding jalma lumrah nadyan dewa wae ora wani mudhun ana ing negara Giribajra. Lah kok tadi kowe gumampang ngucap yen to Prabu Jarasandha bakal lubuh kanalindrane, bakal bedah negarane. Sinuwun, sumurupa. Lek nomripatmu gatekno gobokmu aku Ratu Ndarawati. Prabu Sri Bathara Kresna iki adhiku Werkudara lan Arjuna ingkang bakal ngadili karo kowe. Wah, bangsa telek, Pak. Wah, setan. Wah. Ratu Jireh getih wedi mati. Mlebu negarane mungsuh dadak etok-etok dadi Brahmana. Wah, selak ora sronta wis rasa omong-omongan tak geceke sirahe. Werkudara sabar. Ayo, aku ingkang bakal ngadili karo kowe ning gandeng aku ki wong adil, aku ki wong ora seneng kroyokan. Mula Jarasandha, kowe tak wenehi ngamardikan pilihan antaraning telu iki sapa sing bakal dadi mungsuhmu? Kowe Ratu Jireh. Mburimu sing dodok kae bagus klemak-klemek midak telek ora gepeng. Mungsuh aku ketanggungan. Sing gedhe dhuwur kowe.
Warakudara. Ayo, kowe sing dadi mungsuhku. Ya jangkae. Warakudara, yo kowe ratu sing mulang sarak Watangkara Budi Candala bekakak ratu satus yen ora tak sirnake ngregeti jagat cangkeme. Ayo kowe iso menang karo aku sasat iso njara langit. Aja kemewat sing dadi nyatane. Tebak dadamu sirna Margalayu. Ngatos-atos Dutin, cerewet. Wis arep wiwit dadak ngetok barang. Oh, alang metu dhewe kok seneni. Ora gayengke diseneni. Oh. Pahit. Gandul dasmu. Diadamu. Awas.
Werkudara alot kulite wah tak tujah nganggo kuku Pancanaka bola-bali ora apa-apa aku dicokot guluku yen ora tak kipatke iso tugel guluku kowe iki nek diceritani wong tuwa gatekke minggat ana nggih ora entuk eksis tenan. Kowe iki nek diceritani wong tuwa gatekke. Cerita piye? Jara Sandha kae lair piye? Aku kandha to kae metu saka wong wedok loro, ibune loro, laire separo-separo. Mula sawangen to. Awake kae rak beda to. Gelis tagenan nganti tekan dada kae ditretes inten kae rak nutupi keringkiane. Tok pateni piye wae ora bakal tekaning pati nek ora tok pisah dadi loro modar Werkudara, kowe arep ngopo kowe? Wah, aku ora iso tekaning pati. Ora ana sing iso mateni Jara Sandha. Kowe arep ngopo Werkudara? Kowe arep ngopo? Kowe iki nek gugu karo wong tuwa ora dadak rekoso lehmu perang. Mati to. Nek gugu Petruk ya sing gagak rekoso lehmu perang. Iki ngopo lho cah kuwi? Romansaku kok mesti ubeg wae gek polahe ana wae. Matoti walik. Wis ora usah omong. Harmonis mati to kok matoti. Modal. Tak blerek mubeng wetenge pisah dadi loro. Mesti tekaning pati. Aduh sinuwun kula ingkang sowan sinuwun. Sapa iki? Kula pun Jayatsena. Kula putranipun Prabu Jara Sandha. Wah, ora nrimake patine bapak wah babarke pisan. Kose. Werkudara aja kesusu. Ngopo kowe sowan? Kula ngaturaken panuwun. Dene sak mangke negari Giribajra sampun uwal saking cengkermanipun tiyang sepuh kula piyambak inggih menika pun Prabu Jara Sandha. Lho, bapakmu mati kowe ora nesu? Nyatanipun istripun kula sampun dipun tundhung kesah.
Krana kula ngemutaken dhateng tiyang sepuh kula. Oh ngono. Inggih, kasinggihan mekaten. Lah sabanjure kula pasrah bongkokan. Jayatsena wonten dawuh, aku ora nedya bedah negara Giribajra. Ya mung kepengin nyirnake kalawan wong kang watak angkara budi candara. Kasinggihan mekaten. Negara Giribajra lenggahana kowe jejuluka Prabu Jayatsena gumanti keprabaning wong tuamu mriki. Ning ku ya kuwi. Negara Giribajra tetep ke bawah keperintah negara Ngamarta. Nggih, ngestakaken dawuh. Aku njaluk Ratu 97 kae araken prapta negara Ngamarta nekseni Sadyajasaya. Nggih, ngestakaken dawuh sinuwun. Astina Maha Prabu Duryudana lana ngandika dhuharining ingsun Werkudara Kisana aja pinira ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh sinuwun estrinipun panjenengan sampun ati tepang kalian kula namung gandeng dangu boten pinanggih mila panjenengan supe dhateng kula sira sapa Nalindring Cedipati Prabu Supala Prabu Supala inggih kasinggihan mekaten. Eneng apa dene kowe sowan ana negara Ngastina? Sinuwun. Sesarengan badhe bidhal dhateng negari Ngamarta nekseni sesaji Rajasaya. Mireng-mireng mboten namung badhe nekseni sesaji Rajasaya. Nanging wonten negari Ngamarta menika badhe dipun wontenaken pawiwahan ageng inggih menika ndapuk Ratu Agung. Wonten ingkang dipun jangka Nalindring Ndrawati Prabu Bathara Kresna. Kula mboten mathuk, kula mboten cocok lan kula mboten manggih kalian menapa sampun dipun ngendikaken dening para Pandhawa. Tumrap kula Kresna menika mboten pantes dados Ratu Agung, mboten pantes. Ingkang pantes dados Nalindra Agung wonten ing jagat menika inggih namung Prabu Duryudana, dasare Ratu Sugihbanda Bandu. Sugihbanda tegese Sugihbrana Picis, Sugihbandu panjenengan menika Nalindra ingkang Ababala Raja. Lho sinten malih ingkang saged nyameni dhateng panguwasipun Nalindra Ngastina. Ning nyatane ingkang didapuk Koko Prabu Ndrawati. Mila samangke kula matur panjenengan. Menawi mangke panjenengan dipun dapuk dados Ratu Agung menika sagah, kula ingkang badhe ngorak-arik pawiwahan Ratu Agung nek pancen ardon jumenengake Ratu Ndrawati. Supala sing ora trima.
jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Nggara Putu. Kula wonten dawuh Kanjeng Hyang. Pun Hyang mung banget ngaturake panuwun ingkang tanpa pindhan saora-orane aku ngempek kamuken. Inggih, sumangga paduka Kanjeng Hyang. Brahmana pitu ingkang padha ngubengi geni patunon sinambiang ngesokake mentega suci nguncupake donga ngersaning Gusti wis kelakon. Wulu wetu negara ngamarta komplit Palawija, Palagumandul, Palakesimpar, Jawawut lan sak piturute uga wis komplit ora ana ingkang jijir. Nalindra 100 negara ingkang padha rawuh kanthi penggalih lila legawa lair terus sing batin uga wis jangkep wondene kabar sing tak tampa saka Patu Prabu Ndarawati. Yen to sesaji kurban wujuding Nalindra angkara murka ya kuwi Nalindra ing Giribajra Prabu Jarasandha. Weh ta. Kang mangkono sesaji Jayasaya bakale kelakon. Inggih, Kanjeng Hyang nyuwun pangestu. Ya. Pun Hyang bakal mangestoni. Ya mung dina samengko gandeng wis padha. Samapta ing gati sawiga ing diri. Saiki jumbuh kan ngendikaning para Pandhawa, putu-putuku kabeh duk nalika semana ya kuwi pawiwahan Nalindra Agung utawa Ratu Agung. Miturut saka penemune Hyang Wing Wirata. Saking Nalindra kang padha rawuh semene mbok menawa wis padha nayogyani. Apa to sababe dene Pandhawa bisa kelakon nganake Sajrajasuya kabeh mau ora uwal saka panggula wentahing Ratu Ndarawati putu Prabu Kresna. Mula kowe sarembuk lawan Begawan Bisma. Nalindra Mandura putu Prabu Baladewa lan kabeh para Nalindra kang padha rembugan lawan Hyang Wing Wirata kabeh sarujuk yen to putu Prabu Ndarawati ingkang minangka dadi Nalindra Agung dadi pengayomaning para Pandhawa. Nuwun sewu Kanjeng Hyang. Tasih kathah ingkang langkung pantes Gosek putu. Aja ngendika kaya mengkono. Kabeh mau dadi pasarujukaning para Nalindra kang padha rawuh. Mula saiki tak baleni meneh. Upama ana Nalindra kang padha ngrawuhi 100 negara iki eneng sing ora gathuk, ana sing ora cocok lan ora mathuk, ndak keparangake supaya munjuk atur ngersaning Putu Prabu Darmakusuma. Biak. Nuwun pamit pasang kali mantapi tinebina ing lodone Demawaing Nawang Tuwang sinuwun. Kula ingkang abdi ing Sedipati Purn Prabu Supala. Prabu Supala maju ning ngarep. Ana wigati apa? Nggih, mboten badhe ngrembak perkawis Sajrajasuya kula nderek mangayu bagya. Sekethi jumurung menawi para Pandhawa sampun kelampan ngawontenaken sesaji Rajasuya. Nanging menawi kula badhe ngrembak perkawis pawiwahan Nalindra Agung, Ratu Agung ing badhe kajumenengaken dening Nalindra ing Wirata Prabu Matsapati, sedaya sami sarembak Nalindra ing Ndarawati, kula menika mboten gathuk, kula mboten mathuk, tuwin kula nuwun sewu mboten rumaja. Nuwun sewu, kula mboten rumaja. Kanthi pawadan Pandhawa saged ngawontenaken Sajrajasuya menika saking panggula wentahing nata Ndarawati. Nuwun sewu menika sedaya lepat. Menika sedaya mboten leres. Sing bener Ratu Ndarawati niku ratu sing jiring getih wedi mati. Ratu sing akal ukile licik ngungkuli kancil menika Ratu Ndarawati. Pendak-pendak duwe gawe, pendak-pendak duwe gegayuhan sing nggo tameng para Pandhawa. Pendak-pendak eneng apa-apa sing nggo pawadan para Pandhawa. Pendak-pendak ana lakon apa wae sing nggo pawadan para Pandhawa. Jane Ratu Ndarawati niku wong sing ciyut ucape. Atine ora gedhe kok didadekke Ratu Agung nika nuwun sewu lajeng mangke jagat menika dados menawa. Kathah ingkang langkung pantes Nalindra Ngastina Prabu Duryudana upaminipun menika langkung pantes tinimbang Ratu Ndarawati. Ning menawi Ratu Ndarawati dipun lenggaken dampar minangka dados Ratu Agung, kula ingkang boten mathuk, kula ingkang boten gathuk. Ratu jireh, Ratu rawani getih, Ratu licik kok dadekke Ratu Agung menika nuwun sewu dasaripun menawa.
Supala. Nyerweteh gunemamu kaya betet sewuna Bapak Tegalan ndrawili kaya grojogan. Mongko setemene kowe ora krasa yen ucapmu mau satemene bakal ngukum marang awakmu dhewe. Kowe tak kandhani ya Supala. Aku isih duwe pangapura marang kowe duk nalika bapakmu pasrah pati urip marang aku. Waton kowe ora gawe wiranging Ratu Ndarawati ana ngarepe wong 100 isih gedhe pangapuraning Nata Ndarawati. Angka 2, waton kowe ora gawe luput karo Ratu Ndarawati ganepe ping 100. Kowe isih nampa pangapuraning Ratu Ndarawati. Gandeng saiki tak etung nggonmu gawe keluputan karo Ratu Ndarawati luwih saka 100. Monggo iki nang ngarepe wong luwih saka 100. Ora ana pangapura kanggo kowe. Kejaba kowe kudu tekaning pati Supala. Ayo. Kosek Kresna. Lah kok dadi kowe malah ngregeti pawiwahan Sajrajasaya. Nuwun sewu, Yang. Menika sampun dados kodrating Wang Mahanasa. Lho, kodrat piye? Kacariyos Supala menika estunipun duk nalika lair menika mboten ganep satataning jalma wantah, mripantipun 3, astanipun 4. Menika putranipun Paman Prabu Supalakni ing Cedipati. Nalika bayi lajeng Paman Prabu sumpah sinten ingkang saged maluyakaken Supala menika pati uriping Supala dipun pasrahaken dhateng tiyang menika. Kacariyos kula nalika semanten jagong kaliyan Rama Prabu Basudewa. Tanpa kanthi kasengaja bayinipun Supala menika kula pangku mripat ingkang 3 dados kalih, asta ingkang sekawan dados kalih. Tumuli Paman Prabu Supalakni paring mangandikan kaliyan kula. Narayana patine adimu ki ning tanganmu. Aku pasrah. Nanging nalika semanten kula munjuk atursanipun Paman Prabu Supalakni sawarga. Mboten dados menapa Paman, namung kula suwun Supala sampun ngantos damel lepat kaliyan kula ngantos langkung saking 100 utawi wonten ngajenganipun tiyang ingkang langkung saking 100 menika kula tasih gadah pangapura. Nanging menawi nerak pacak nerajang perbatang nggih nyuwun mapunten. Paripaksa kula kedah mungkasi gesangipun Supala menika sampun kodrat tiyang dados kanjengan sampun kuwatos. Werkudara. Nggih. Yen ana wong glenak-glenik ning pasamuan negara Ngamarta katutna dosane kuwi kancane Supala. Yo. Nuwun sewu, Nggih. Kok lajeng palarapanipun ketingal abrit setan. Lho, wonten menapa? Kula jebles kaca. Lho. Jebles kaca? Nggih. Kula kinten nek niku dalan saking beninge kaca tak nggo liwat jeder. Bathuk ing kaca. Dereng tutuk lek kula lingsem, durung tutuk lek kula isin. Kula kinten menawi menika wujudipun kaca gedhah. Ajeng kula nggih liwat jebul blumbang, kula kecemplung blumbang. Cengengesan. Sampeyan wong tuwa malah guyu latah-latah. Man, wonten dawuh. Ngendra Prasta persasat Sulendra Bawana ngejawantah. Nadyan namung sak yuping payung nanging kaendhane tanpa beda kayangan. Inggih. Kula kepengin iso ngukup Ngendra Prasta. Mangke dipun rembag dipun rantam wonten negari Ngastina nggih.
samadangi jagat tumungup-mungup paneng sak pucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mekalan gunung syukur alhamdulillah ndara ya Purwa Madya Wusana pun lancar niring sambikala sesaji Raja Saya rasa syukuring Pandhawa ingkang sampun kelampah dene sampun pinaringan rejeki sarta barokah saking panguwasaning dewa sarana ngawontenaken saji Raja Saya ugi sampun kalaksanan mugi-mugi tansah sempulur Nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna pinaringa ayem tentrem lan tansah jayeng bawana ya Semar.